Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gogem. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Pemirsa, aku di WA sama Mbak Udi. Nanti ada acara di Mira. Acaranya apa Mbak Eka? Ya nanti ditonton balik. Kisah sisek nanti rodok-rodok siang pemirsa. Ya aku tak yo masak dulu, ngopeni omah, ngopeni tanduran, ngopeni kucing, ayam ya. Masih lama. Iki aku wedi pemirsa. Pipa njaba nganu guys. Pipa njaba iki banyune muncat akeh iki. Anune irigasi ini. Sing duwe sawah ora ero iki. Aku wedi pemirsa. Aku tak dono guys. Wedi pemirsa. Assalamualaikum. Apik pemirsa. Pemirsa, berjumpa lagi dengan Mami. Anak wedok pemirsa. Acara Mbak Widi gedean tenan guys iki. Dadi iki wong iki kok maksudnya kok ngecek sampai sakmene akeh. Iki jek kotak-kotak kae. Jare kok nganggo keluarga. Iki sapa jenenge Dian sing gak iso teko. Liyane wis yo. Terus iki sing lanang-lanang padha mergawe sing baraji untune sakit. Jadi langgek pemirsa tadi ora iso. Paparazi kok gak enek. Wong iki acara ulang tahun Mbak Widi. Muga-muga Mbak Widi diparingi sehat, sempurna waras, panjang umur. Muga-muga tambah gajine ning gone Hongkong tambah-tambah luweh. Muga bonuse tambah-tambah luweh. Muga-muga anake, keluargane, ibuke, suamine muga-muga diparingi sehat, sempurna waras, panjang umur, segalanya yang selesai. Ya karena Amin. Ya Allah, wis dadi mulai acarane. Wis ya, Amin. Lah, ini saya yang ulang tahun ditambah lancar, diparingi panjang selamat sejahtera. Tahun kami ucapkan selamat panjang umur kita dan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Siji loro. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun ya. Ini waktu seperti apa ya Allah? Semoga bisa ketemu satu saat nanti. Ya baik koyo ngene, selamat ulang tahun Mbak Widi, semoga panjang umur, rezeki tambah lancar, koyo ngene rezeki tambah lancar, dan barokah nyambut gawe, semoga langgeng. Sukses. Piring wis ready. Nah, bari kene lho koyo duwe. Kene ban. Potong tumpeng. Potong tumpeng. Iya, bari paling aku iso kae. Yang kok dikasih. Salah satu ya Nak ya. Yo Yo sithik iki yang ngetel iki.
Iki kok netel Kok nek ora netel jungkur ya. Iya bener ya, Bener itu ya. Selamat panjang umur Mbak Widi. Mate iki wis telung dino. Apa saiki Pak? Yo kowe. Senenge. Ini kurang. Kene lho nek Ben. Pindah pi. Putune mak iki lho malah ra gelem. Lah ya ngomong kok ya. Ya nanti dikasih. Sing wis ndang mak gak apa-apa. Antri iki enak ya. Tangan sakmene kae iki lamun entek nek dene Mbak Isma keluarga niki tatok yo dadi tonggo kiwa tengen yo bakal kemanan. Momen satir wae. Pokoke itu iki terus aku. Pande gak entek. Tanggane roto. Otak lali karo lingkungan. Makan sama kayak yo. Lari dikasih soalnya dihujat. Yo ora. Ya. Pokoke waos pokoke entekno tenane Ora ana iki. Mambu kok mambu yo ayo. Jadi ada masalah sih, resiko konten kreator itu. Resiko. Jadi tempat mentale gak masalah. Carane ra apa-apa. Tempat mentale ra apa. Mambu motivasi. Ya mah ya sama. Entar sih apa ini sih ayo. Apa ini pakai ini? Ngisi roti yo. Memang bagian kuwi. Iki malah dikek tahu ning ngarepku iki. Ya kok sih betul asik bareng. Ya, Asik gak apa-apa. ya, walaupun harus pakai sendok gak apa-apa. Lakonnya, ayo, Kok aman aku ulung mah. Dulu ya. Aman udah lapar. Ya wis. Gak apa-apa, aku konangan bisa. Soalnya, lesu. Bisa makan siang. Lah macam dikandari dadi nek Apa malam? Oh, yo per ya kan baru. Ini pilih mak. Jajan ya nanti dikasih. Ya udah baru. aku nak minggu ae. Kurang kenapa bukan pilihnya? Kurangan bonek. Pakai 10 kali. Piringnya kurang-kurang enggak? Ya. Apa nih? Sembung. Baru. Itu kayak nasi campur ki jos ki. Ketok ngambura ini. Semangat ke om cucu. Demam. Hari. Emang kayak terus gak apa-apa. Ki, kan. Cucian tuh gak bisa. Ya. Lah sendek gak kurang, Dok? Pas. Sering rancak ya sih, Pak. Iki wis, iki Amen wis deno. iki ronggo lho. Deni wis sana Antri ronggo. Wis mah. Wis. Ora mau. Lagi belum. Semangat kaki. Semangat kaki. Tak kumpul satu tumpeng deh. Orang Dok. Wis. Aku ki ambil situ tapi gak gelem. Tapi pom. Urek, Guys. Umat. Wong anak dene iki anu iki sensitif ora. Iki ana wong akeh iki moy, Mbak. Wong mau Tahu ge satu. Tahu nih, Mbak. Ini ayam. tahu ya udah kelihatan kabeh, maaf. Apa? Tahu. Yes. Ya nanti mama pakai air beberapa aku kan boleh sing balung, guys. Enak mulu. Mami dia enak. Yang pengen roti. Balung. Jangan ya. Monggo pemirsa beda ndere makan siang. Makanannya kok ada loh, kayak berbeda dari yang biasanya yo. Ndoro. 1,5 jam.
jajaran Awan-awan kuburan. Ini yang beda tempat ya. iya piye rasane Rasane mantap. Jos. tapi mantep Pesen gue. dibanding masak lu Mbak, manggil apa, Mbak? Kok juga ya? Mas tak ngomongin, Nak. juga Wes ya, itu Pak. Yang coba. jane mulai tiga aku Wes. Yang coba. Wes lara apa makne? orang duit tenan Gara-gara mangan jenang sing atos. lah Mang ya. Sing nonton lewat jenang ini. Ora mangan sak piro, masak sak perendahan, ora. Coba misal pengen. Bame, Mbak. Ora kaya muluk ya. Bu emang kok ya ramah tamah ya tekan sampai teko kene. Aku mau kamu sampe sing duwe Belum ini apik no sing kan anu sak belum anu mana guys. Tapi apa ya? saya pengen roh tempatnya sing minum diminum Mbak Deni. mun nek jalan-jalan Kalian kok balik terus lancar mau. malah Untuk apa? wis kana rayu Lah iki Iwaknya mantap. nanti dikasih nanti jutaan loh, Mbak. Pas loh. baru ngomong baru Cuma mana yang boleh kakean? saiki enggak aktif aku tuh entang rokok Aduh seretan. Ngombe sama cici lho. Ana iki esok. Kok tak lho? bertak belum Mbak Widi ya. Ya. Pakai itu. Rong tumpang ki jenenge menep piye? Apa nggo sesuk. Ya santai aku sok. Benar. Mau tekan aku loh kafe. Kayak kulkas kabeh. Tumpang. Itu kilo. Terus musik. mau surat buka Kalau apa Nah, dan mau jeruk. wow, masalahnya mantap sekali. Jadi kok pada menengah Banyak jos. mantap. Nah, tepuk sane enake. Aku mulut dewe. Aku baru kita cilik-cilik bilang. ya Ben rotono lho maksudnya ya cilik ya wong gede ya Mak ya. Ya tanggane, ya dulure. Belum rasanya. Kabeh. Wan dia. Angkat. Jane nek baru iki kongon keluargane ta. Jane enggak entek Lah entekno sak menasih Makanan sama kae. Sak tanpa itu lho keluarga nanti sak entek. Apa? Seneng anak-anakku. Kan mau urung mangan, Mbak, cair. Aku Nah, ora sido tak bagiekno anakku doyan tak tangan dhewe. Amar. awet awet kamu seminggu. lu minum Iya. Ya betul. berapa juga ada enak Ini untuk cerdas. Untuk cerdas. ada Aku ki Cerdas. seneng keringe. ada Iya deh, mama mah, makan mama. belum ngomong udah Kucing kan aja sama mama. Enak pedesnya ya kan. belum sarapan Aku kan. Aku apa? Udah. Dibone Mbak Kemi. Aku tak mangan ke sembarang aku. Lumayan.
Tak entekno nduk, mene-mene akeh tak entekno. Ora rantai makan. Ini manggo ya. Apa guys? Mbak, mbak. Manggo mbak. Rasane jos. Angin suminah tuh. Aduh. Keren banget anaknya Mas Gunung. Yan, yan, kasuyan. Tenang, Tapi itu deh rasanya. pokoknya rasanya mantap kabeh. Jos. Iwake digumur pedas mantap jos. Sudah sambil enak. Sangka, Mbak. Aku sambel. Kalau mapunya, Aku sama sambel. Makan bro. Apa? Kurang apa-apa. Lo sambel berapa? Iwak ndi? Sambel anu berapa? Berapa kan? Baru ora. Aku sekarang. Enak ya masak. Enak apa? Kak, Aku enggak. males pas. Udah mbak apa mbak? Jangan nih. Ngomong apa-apa enak. Pedes. Mbak Eka apa mbak? Wes barang karo pedes. Ngapain lu? Pas mbak. Terus. Aku ki seneng kare nanti. Enak. Pedas. Tapi kan mbak Pedas enggak tak. ini ya. Nek formulir lengkap. Pak Wawan, Pak Riko, Mbah Di, Mbak No, Barang sawah. Mbah Ji. Alah, wek goplem, Pak Sis. Nek bojone melok kabeh, wek Pak Malah komen kan cuma gawe guys. Kamu teman. Samet dan Kalau Dion. Rewang mantenem. Iya. Rewang apa nanti? Oh, ora iso. Dene tak WA. Wong iki anggere dapur, kondo nek gak iso. Tapi dia iki Mas dodol. Betul dong. Dodol. Kok ora enak? Ana apa murah kan? Betul. Ada ban Lho pas kene budal mang enak. apa? Dasar ya. Dasar. Jam 09.00 biasanya. Aku mulai rebana. Alhamdulillah nak laras. Kowe mulai kan nek entek Mbak. Ada di. Ban tak mau sana. Aris. Yang tadi kan saya loh. Mau ngerti pangan kare kok mau ngerti pangan. Parah kan. Sekarang kok sekarang. Alhamdulillah maknya habis. Aduh enggak. Curang ya. Iki kok enak ngene nek koyo krecek. Kacang panjang pare wortel iku. Gue Bang bang. Sebelah. Pare. tau. Ngalape pare. Ngene. Iki. Namplok dengan aku. Iya, rasanya Terus ada selilitan. Piye iki terusan iki? Aku rotine wis. Rotine dadi pahan dhisik ben padha ngrasakno ya. Piye. Jadi mantap. Yo nang iki sini lho. Lah kok diri sih? Kok arek. Tak bawa pulang aja, tak kasih anak. Semele-mele iki. Kan baru telan Mbak. Mbah, kan. Ayo Yang nanya dari Nek gesek. Jangan temen. Apa mae pentantekno enak sih. Kali kurang. Apa? Pirong. Wes wes. Tahune dadi pangan jajal. Kali enak. Aku tak tunggu saja nak. Potongnya. Ya. Nyam masih boleh guys. Enggak nunggu. Repot, ulang Ketemu sama ijian. Pak, tapi enggak apa. Itu kan ijian, Dok. Naik. Mantap guys, rasanya guys, masakannya mantul. Ini bukan untuk bundar. Alhamdulillah, pokoknya semuanya bermanfaat dari di Rezeki ini ngalir terus. Amin. limpah. Limpah wah. Panjang. Nah, lu apa? Di no, aja. Masih aku beten. Tambah. Moga-moga ditambah usia tetap cantik. Iya. Awet enom. Nyana pada cek lo. Mau ya? Ya, sini. aku nyaluk. Nah, Mas yang sekarang. Wis ijo ki, Mas. Kok klemek-klemek kok. Ya. Anakku nangis.
Ngolane rene yo. Kok ora rene kok Kok ngiwalno kok Ya le. Kowe malu-malu. Oke, ini berarti memek dewe-dewe. Rotine wis pas. Nah, oke barang-barang. Nya, Wis bar. dipanas kayak nang ngarepe yan wis. Nya ke sipono tahu. Nah, sipono le. Satu-satu. Tahu. Tamani lah. Terus? Nah, Apa neh? Terus apa neh? baru ambil dewe. Tahunnya dadi mplok. Apa pulang? Sosea. Ijek sak omah siji. Bawa siji ya. Tak basur kene tak punya kresek. Sik. Ah, Endo. Nya, Mbak. Nggo tera ya. Wes, makasih. Ini jeneng lomboke. Mbak Kemi nya kok nang Mbak Eni. Ya. Mbak. Kene ya. Kene. Mbak Eka. Oke, matur nuwun Mbak Iki. Alhamdulillah. Ayo, ayo aku. Mbak Kule ya. Mau Mbak. Mak wis urung. Belum. Mbak sepedul taruh ini, Mbak. Nya. Sama tangan kiwa. Dadi kok liyane wis kajate Mbak Widi. liyane Barokah. Sukses terus. Kanggo sak keluarga. Aku terima kasih kan Mbak Widi, moga-moga rezekine banyak, iso tambah-tambah, Ini berkah barokah. bonuse tambah, Amin. pokosane Amin. sehat sak keluarga. Amin. Terima kasih. wis merakenek. Kasih hadiah. Kasih Aku iki jek urung bar, jek anak-anak barang, jek ngembung-ngembung jek akeh barang. Aku terima kasih Mbak Emi, moga-moga panjang umur, jenenge nambah penyakitnya tak konilan kabeh karena mangkat parase. Bisa ini wangi isa-isa dhisik guys yo. Ya buat Mbak Widi terima kasih yo Mbak yo. Ulang tahun Mbak Widi semoga apa namanya berkah barokah untuk keluarganya di sini ya, dianggap keluarganya dewe, juga keluarga merah ya. Terima kasih keluarga Cepu sini. Semoga rezeki Mbak Widi lancar. Aku jauh-jauh wis di WA Mbak Widi guys. Mbak datang ya. Oke siap aku yang Gomko ya. Makasih pun Mbak Widi rezekine ulang tahun berbagi dengan keluarga aku di sini. Gomko rezekine lancar, bisnisnya lancar, anak wedok sukses ke depannya, sekolahnya pinter. Jadi tak tutup dulu ya guys ya, udah arep nyuci sik, nyuci piring ngewangi Tante Deni ambek Maeng sakno pemirsa. Tante Deni ben nerusno apa jenenge acara nih, masih ada acara lagi. Terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf jika ada tutur kataku, sikapku ataupun apapun yang berbau dengan kontenku tidak berkenan ataupun menyinggung perasaan pemirsa, mohon dimaafkan. Maksud tabarakallah, semoga hari ini menyenangkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuci piring dulu guys. Dadah.